Oh, nugget siji. Nugget loro, Bro, nugget loro. Ini sing cilik ta. Ini cilik ta gede iki. Oh, dari iki lho. Kalepe telu. 1 2 3. Terus cirengnya piro? Cirengnya 2. Ini lebih gorengan ini. Sosisnya piro Ibu? Sosisnya sing cilik 1, sing gede 2. Apa itu terusan? Bintangnya 2. Bintangnya 2. Wes ya. Pentolnya gitu enggak kira-kira? Iki 2. Apa iki jenenge iki? Iki mlebu gorengan ta mlebu